اللهم صل على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Supaya alim, supaya ulama, para kiai, para sepuh dan sepuh, para hadirin wal hadirat yang kami mulia. Alhamdulillah. Iki kita dadi anak putu ini. Insyaallah tegolong putu ingkang saya. Sebab nopo boten nglalekaken nopo ingkang sampun dipun tilaraken kalian para sepuh. Salah setunggalipun nggih menika para sepuh niku ngulangi kawontenanipun sedekah bumi kalian sekalian itu halal bihalal. Sedekah bumi niku ulangane wong tuwa. Mungkin sing saing sangat. Engkang kadang bocah enom niku mboten pati paham. Napa ana sedekah bumi. Wong anyar iki mboten pati paham mulo kathah engkang nganggep sedekah bumi niki boten-boten tuntunanipun. Bahkan ana sing nganggep sedekah bumi niku perkara ingkang gawe-gawe. Apa iki? Dijaga akeh. Fitnah kiai lengkap ini selasa dibuka pulau itu telur ini sih paling pulau rasa mengi ya telur ini ada larutan, ada seprit pokari ini omben-omben ngenyek kiai pokari ini rumang sana kiai ini kurang cairan. Sing larutan rumangsane kiai iki panas dalam. Sing sprit rumangsane kiai iki kembung. Pon, ya rumangno. Dadi niki piwulang sae dan tidak mengada-ada. Engkang nami sedekah bumi niku piwulang sae. Dan termasuk pelajaran ingkang pokok teng agami Islam. Itu salah satunya ya. Cara wong mriki ngarani sedekah bumi. Nah, ngeten iki asale teko ndi? Asale niku. Asale niku wong Jawa biyen. Sadurunge ketekan Islam. Tiang Jawa niku duwe sesepuh. Sesepuh. Nah, sesepuh sing paling sepuh. Niku tiang Jawa niku ngarani Dang Hyang. Jadi Dang Hyang. Wong Jawa niku ngarani Mbah Buyute niku Dang Hyang. Sing akhire meleset dadi danyang. Niku menungso. Nenek moyang kita nek sing tuwa niku diarani Dang Hyang. Mula ana Dang Hyang Loh Gawe. Dang Hyang Pulusara. Nah, suwe-suwe niku saniki karek pucuke tok. Karek eyang. Mula ana sebutan Eyang Kakung, Eyang Putri. Putri niku lengkap niku Dang Hyang.
Kaya wong Purwodadi lengkapi Muhammad suwe-suwe karek mat ngono. Mat Karim, Mat Ali, Mat Akik ngono. Nggih, Dang Hyang niki dipun posisi akan kali anak putu dados punjer punjer ingkang nopo mawon tindak tanduke dipun patuhi dipun contoh niku dalyang. Lah anak putu iki nek eneng apa-apa ana perkara-perkara ingkang gati tapi boten ngantos difahami. Niku nyuwun pitutuh dhateng para Dang Hyang. Lah pitutuhipun para Dang Hyang niki sanget dipun betahaken tur dipun estokaken. Lah ngestokaken dawuh para Dang Hyang para sesepuh niki naminipun napa? Dawuh ingkang dipun estokaken niku dipun pundi pun pundi. Destok nontonan itu dipun-pundi-pundi. Mula akhirnya para Dang Hyang sing pituture dipun-pundi-pundi dikenal kanthi jeneng pepundhen. Lah, omahe pepundhen iki sing diarani pun punden wong biyen. Iki basa Jawa. Dan itu belum keluar dari syariat sing apik sih. Lah mungkin terus anak putu suwe-suwe tambah kata pindah-pindah doa-do gawe kampung dhewe pindah kampung. Lah niku mboten kelalen marani Dang Hyang niki nggawake panganan sing enak-enak. Sisane pelajaran ngeten niku biasane nek teng dusun nek ajeng riyaya sing enom ater-ater sing tu sing tu wae kok gowoke panganan gowoke napa. Nah unjung nggih lah anak putu ingkang betahaken barang sing diremenaken kalian para sesepuh para pepundhen niki mangke teko bareng terus bareng-bareng mangan bareng-bareng nyeneng-nyenengke sing sepuh. Nyeneng ke sepuh kanti mangan bareng-bareng niki naminipun serodo. Mula nek serodo niku dipun laksanakaken namine nyadran. Lah jenenge menungsa suwe-suwe niku mati, para Dang Hyang niki mati, para pepundhen niki mati. Anak putu hormat golei nanggone daleme nanggone daleme tapi wong tiang Jawa niku biyen nggih wong boten dikubur tapi diobong mula tenggenipun tempat prabuane niki anak putune teko. Nah, teko niku wong tiyang Jawa niku duwe keyakinan wong niku nek mati mboten mati nameng pindah alam seko jagat cilik teng jagat gedhe. Mula iso diparani kanthi ngendikake merui kaki danyang nini danyang. Carane wong Jawa berhubungan kali Mbah Buyute, lah senengane napa digawakno. Senengane kopi gak no kopi, senengane gedang gak no gedang, senengane susur gak no susur mlo ngoten iki dari satu kebudayaan. Kon. Lah bar ngono Islam niku dugi, Islam niki dugi. Islam niku nggih duwe pelajaran po padha. Napa pelajaran padha? Pelajaran menghormati wong tu, wong tuwa. Nah, wong tuwa niki kudu dihormati, wong Islam niku ya diulang kaya ngoten iki, dihormati.
Nah, ngurmati poro sesepuh niki murid tekan si sedo. Urip tekan sedo. Nek isih urip didhawuhaken laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwakkil kabirana. Dudu golonganku jare Nabi, wong sing ora welas karo sing cilik, ora hormat karo sing gedhe. Nah, mula terus ana sebutan nek sing gedhe jeluk Pak Le, jeluk Pak De, Ami, jare Islam piye? Jid, Mbah. Nah, terus bareng ngoten niku Islam niku ya pulang. Nek wis mati iki aja mbok lalekno. Nek mbah-mbah buyutmu iki mati, aja mbok lalekno. Supaya ora lali dipun dawuhaken walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi iki ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman dadi Islam. Lah ndongakno sing gawa iman iki piye carane? Ternyata nek wong Jawa diulangi mati niku mboten mati namung pindah alam. Wong Islam niku ya diulangi wong mati iki ya ora ora mati. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun bal ahya'un walakin la yash'urun. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah bal ahya'un walakin la yash'urun. Aja mbok arani wong mati iki mati se urip ning sira ora ngerti. Lah sebab wong mati iki ora mati se urip, mulo iso dijako omong. Carane ngejak omong nek petuk kuburane kokon kulo sa. Salam asalamualaikum ya ahlal kubur. Kono yo jawab waalaikumsalam. Ya untung awak dhewe ra krungu. Nek krungu yo bubar. Waalaikumsalam. Nang kowe le nyusul aku kapan? Ngono ya kuwi wae. Lha mulo wonten pelajaran kokon kulo sa. Salam. Antarane uluk salam wong Jawa ngarani ape jewu mbah wong Jawa putu dalem derek langkung jewu mbah iku kan carane carane ngono padha meng basa Jawa ape jewu mbah Jawa sakono assalamualaikum ya ahlal kubur ana apa persamaan. Lah, nek wong Jawa niku nek mara ning gone Mbah Buyute niku meruhi kaki danyang nini danyang. Sebab saya urip, nek wong Islam sebab saya urip mulo nek mara ila ruhi ila hadro. Hadrati lho niki bahasane lak sapi. Kene meruhi kaki danyang nini danyang, kene ila ruhi ila hadro. Hadrati. Nah, tiyang Jawi gawakno panganan. Islam niku ya ngulangi gawakno panganan nang wong mati. Dadi Islam niku ya ngongkon anak putu niki gawakno panganan wong mati. Wong mati ku gakno panganan. Padha cuman nek wong Jawa digeleh nang kuburan, nek Islam kongkon mangan sing urip panganane niku. Supaya dadi sedako. Akhirnya nopo srodo nyadran gawa panganan keleh kuburan dileboni Islam gakno panganan dipangan dhewe jenenge sedako. Mula srodo nyadran ganti sedako. Sedakohan ilat Jawa nyebute dekahan. Soale dipangan dhewe maneh, ora dibletakne ngono. Niku. Lah. Carane ndongake ya.
Nek wong Jawa niku ya muga-muga jembar kubure, padang kubure, selamat anak putu putu deh. Lah, wong Islam ya ngulangi ya padha. Allah maghfir lih muslimin awal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'dahum waghfir lana walahum. Akhirnya sodako dadi dekahan kelepon kalimah toyi toyibah mula terus ono jenengane kelimahan maca ke kalimah toyi toyibah labar panganan teko tumpeng teko kiyaine langsung donga wong arep dipangan anakku tuh ben dadi ganjaran Allahumma barik lana. Lah anggere ana panganan teko Allahumma barik burak barik burak barik akhire anggere ana tumpeng teko ana sing aranani bari ando gila bari an riki. Lah mungkin nek sing ora kepangan digomule jenenge berkat. Sebab napa pangane wis didongani donga barok. Barokah wis didongani Allahumma barik. Nah barik niku sing nyebabke barok. Kah terus sing wis didongani Allahumma barik ora antek pangan neng kono digomule jenenge berkat utawa barokah. Lah ana sing ora ngandel apa panganan le barokah. Panganan pangan-pangan dhewe di masa-masa dhewe barokah. Lho aja ngono. Ngeten niki teng zaman Nabi berlaku. Sing mulangi panganan barokah niku sapa? Nabi. Dan itu kebiasaan sahabat. Sahabat niku paling seneng masak sing enak diatur ke dhateng Kanjeng Nabi. Paling seneng. Masak sing enak ngoten niku. Mula teng daleme Nabi niku asring sanget kathah panganan saking sahabat. Akhirnya monggo njenengan Nabi kula enggak ada gule, ngersake napa njenengan Nabi? Aku bakso. Kok bakso wape ngumpul ngoten niku. Napa malih nek pas lahir nih, Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi niku lahir kan poso nek dina Senin. Lah nek dina Senin para sahabat niku sore niku wis royoan masak. Kali nek dino kemis royoan masak nggo caos dahar Kanjeng Nabi langgo terus panganan teko kabeh. Nek wis panganan teko Kanjeng Nabi niku nyeluk sahabat, "Kang yo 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 pangan bareng." Terus Nabi ngangkat tangan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab." Bareng Kanjeng Nabi wis donga Allahumma barik. Sahabat niki seneng panganan ciko dipangan kabeh. Sebab napa? Panganane niki pun berubah. Sing maune dipun masak kali sahabat, diaturke Nabi, kepemilikane berubah dadi sinten? Dadi milike Kanjeng Nabi. Terus didongani Nabi Allahumma barik, berarti panganan niki wis penuh barokah. Medal king dalemne Nabi, sahabat entuk loro, entuk daharane Nabi, entuk panganan barokah. Lah panganan nek wis barokah, dipangan menungso kok dadi daging, daginge daging barokah. Ledaging barokah niku haram mlebu nerakane Gusti Allah. Lha iku padha karo sampean nyolong pelem kok dadi daging wajib diobong karo neraka. Tapi nek panganan wis didongani panganan barokah ana kalimah Gusti Allah dadi daging-daging barokah.
barokah. Ya. Barangnya ya tetep padha, tapi begitu melewati proses tabarruk, panganan yang berubah dadi panganan barokah. Barangnya tetep padha, kula kathah tiyang sakniki ra ngandel. Lah wong di masak-masak dhewe kok barokahe nang endi? Wong iku ya masak dhewe dadi kelompok-kelompok padha karo mangan panganane dhewe. Ngono barokah lho aja ngono. Sampeyan tak kei contoh. Ana barange padha. Tapi begitu ditabarokno metu nilainya berubah. Contoh sampeyan tak kei. Lanang karo wedok. Lanang karo wedok padha senenge. Jiwit dosa wong urung bojo. Bojone meneh kok nyengklak ning kebun tebu ya dosa. Tapi nek cah lanang karo wedok niku lunga ning KUA petuk Pak Naib. Terus angkah tuka wazawaj tuka kobil tu nikah metu bar ngoten niku. Barange tesih padha mboten. Ya tesih katoke urung salin. Andeng-andenge ya tesih padha tapi begitu bar metu kobil tu nilainya berubah. Nilainya bukan laki-laki dan perempuan, tapi suami istri. Barangnya tesih padha sadurunge mlebu jiwa do dosa. Begitu barang saya terima nikahnya, nilainya berubah suami istri, jiwa ganjaran tur. Jiwit ganjaran nepok pokoknya ganjaran tekan melontrok no katok ganjaran lho barangnya tersih pada tapi terjadi perubahan nilai. Nah wes iku siji ana sing ngeyel panganan kok nyimpen donga critane piye lho kowe aja meneh panganan kaset iki lho iso nyimpen swara. Kaset iki lho mang pisui. Bakatiku lho. Puter meneh metu swara bakatiku niku. Niki lho iki syuting. Ya. Syuting iki syuting iki. Teo. Iku disimpen kula. Heh, disimpen iki. Padahal iki opo? Iki meng besi plastik iki tatap lho. Iso nyimpen. Mula aja sembrono. Bisa nyimpen panganan, nyimpen donga, kaset nyimpen suara flash disk nyimpen Quran lho mula. Wong kok ora ngantel iso nyimpen kaset iso nyimpen ora ngantel simpen iso entek. Lah mula panganan nyimpen suara ya karek nyimpen apa ngoten niku tok. Apel iso mbok nyimpen kalimat cinta. Jatuh cinta kok ditolak. Siki no apel ngono ae. Simpen ke kalimat cinta aku cinta padamu dede. Maka lo begitu dipangan I love you. Demula wong tuwa ngene lho. Ora meng cinta, panganan niku dititipi linggis ya iso. Mula calon-calon lurah niku paling wedi nek dikeki panganan ra kenal teko endi. Kuwatir panganan iki nyimpen linggis. Ngono linggis pangane mengkring ngene ra sida coblosan. Jenenge san. Santet. Mula sampean jangan ribet. Iso nyimpen mula kiai kiai baru kiai baru kamu tunggu ya kiai kiai pun aduh dengan saya main pengen nyacak cacaan di kangen tu dok apel ya inna min sulaiman puh I love you lah kelemono bismillah sunah mata kajian si kujaran goyang tak goyang tuh simpen lemulan itu ya anak kan dua blok ngono tongani
simpen ke nopo kelutan simpen ke ya Allah ya lah latin sepuluh puluh esok diombe ngerem dan ini kemulauan apa tengelorong mencet iyo bismillah ya Allah muka-muka bucahin mulai mencet lopuh molekul air akan bekerja menggunakan sistem kerjanya obat mencret lu ngono ku biar rangan tersuwo saiki bareng istilah rukiah mandel ini beda istilah tok. Dan boleh sampean kok duwe bojo pengin rabi meneh simpen ke panganan tunggu jiko ke banyu ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim terus di sepuluhku bila perlu dinyanyek no apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama Baro kamu lo pinter-pinter gawe panganan baro baro kalamu lo babu yute seto kita gak no panganan sing enak mulane ono sedekah bumi gawak no panganan sing enak ojo sukro. Lha mula wong-wong tuwa mbiyen nek ngirimi Mbah Buyut mesti kirimane enak tok sapi. Ngono Mbah Buyut mbiyen. Dekaan mesti beleh wedhus, beleh sapi. Sing dikirimno niku cecok, bekti teng wong tuwa, bekti teng para sepuh cecok. Anak putu nek bekti kirimane yo apik. Anak putu nek bekti kirimane ya cetok gedhe. Lah nek anak putu ra pati open kirimane ya ping suwi-wi ngono to iki. Iki apa kirimane wong tuwa? Wong tuwane dikirimi apa bengi iki? Mbah Buyute suwi-wi. Engkau kok gak ono? Sing enak nek ngirimi wong ya dipangan dhewe mah. Mane nek sampean nabarukno panganan kok enak, sampean pangan maneh ya enak dadi daging kabeh. Lah nek sampean nabarukno panganan kok sego garing, sing kepangan ning semene liyane panganan pakan pitik akhir pitike sing barokah. Lenggih kada ati kok. Mula wong biyen anger krungu dekahan ngono sapi kebo. Lha kok saiki muni ana sing muni musyrik ki lho ilmune sapa ku. Lah ora ilmune iblis ora akeh iki. Akhire wong ora ketitipan panganan barokah. Lah iblis iki paling stres nek menungso ketitipan daging barokah sebab ngilangi daging barokah niku angel. Soale wis nyantol dadi ta. Daging nek nang ngilangi ganjarane pikir gampang iblis iki sampean bar pikir ya Allah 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 melu al khidmah nih ya Allah ya Allah kok sampai nopo tasbih kita rok kowe to ganjarane jutaan cari iblis entak kuras ditenono mulih ngaji. Iblis yang giring wong wedok katok cekak semene numpak motor jengkel sampean delok ngono wah ampun gajane langsung prodol tek kurun cah. Nah tapi nek sing dadi daging ngilang none ya angel mulu sing paling gedhi karo iblis iki wong nek duwe daging barokah sebab awak nek dileboni iblis
leboni panganan barokah, iblis ora ono gone layu. Nek mulo sakono aja ngandel karo jurkam-jurkam iblis iku. Saiki kathah sing ngandel ora ono kanggone berkat apa. Sakjane mulo terus gawe sing elek sampean. Gawe berkat ku elek segone kunting iki katos nika. Terus dirisi tempe sak setip nika. Aro krupuk upil. Akhirnya begitu rampung, berarti tangani harus dipangan, ya ora enak. Akhirnya sing mlebu dadi daging barokah, ya meng ora upo ora enak. Mulo nek nabarokno panganan sing enak, ngirimi wong tuwa sing apik sebab nek Islam kongkon mangan dhewe mah. Maneh lha nek sampean gawe elek dipangan ya ora enak, isine meng sukro ya ora enak. Kalah karo wong tuwa mbiyen sampean. Pinteran wong tuwek mbiyen, bodho-bodho ning nek ndek nyodakoi wong tuweke. Napa? Sapi, kebo. Lha nek wong mbiyen ngono sapi gedhene, sampean ngitung ganjarane ulu pira sampean? Ora iso ngitung sampean. Begitu kirim donga, lawang swarga, lawang akhirat dibuka kok. Kiriman teko anak putumu. Wah, sapi. Walah sapi anak putu itu berarti kampung sing sak tinggal lo biar ngentang-ngentang gelodak-gelodak kayak saiki wis dadi. Bareng kelamuin buka gelodak. Apa itu? Cempe. Alung, jadi nih. Saya cempe ulu nih si ake. Bareng kampung sebelah itu buka kan anakku tuh mau kirim kiwi apa itu kiwi cok Allah anakku tuh kuyo ini pelajaran kondi sing tak sampe nol ini disinau kondi pelajaran kondi ayo sampe nemin rau ini teko Gusti Allah teko Gusti Allah. Kau siapa kau Gusti Allah ni? Lu sampai apa nak rasa? Nih sampai lagi menungso. Sampai kan kudu rasa nih sampai lagi menungso. Mau sampai lagi makhluk sing rupane paling beda neng dunia ini. Iwak yo mek koyong mono bentuke. Wedhus yo mek koyong mono. Sing pilih awak dhewe sing sitok munyu. Sabar. Menungso iki langit kan. Ibu nggih. Kok langit medun mriki. Lah begitu medun mriki Nabi Adam niku dikengken mulih sesuk dam mulih ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi Adam kandhane kon mulih iki kuwatir gek-gek gak iso mulih aku ya. Milo apa yang dilakukan Nabi Adam pertama kali medun nang donya? Nabi Adam begitu medun yang dilakukan adalah membuat petilas, petilasan gaya tenger. Di medune kayak watu, otak-otak ini seleno ditumpuk, seleno tumpuk-tumpuk. Sampai watu ini jadi gede tumpuk aneh, engkang dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi, lalati dibakat ammubah, mubarokah. Akhirnya digoni Nabi ya. Adam inna awwala baitin omahe Nabi Adam niku lah ini akhir dadi Ka'bah niku itu tanda pertama Nabi Adam medun ning donya cuman ya ora cilik ngono maune niku ya gedhe mboten ali to Ka'bah niku nambruk bolak-balik niku. Nek digone Nabi Adam ya kurang gede wong Nabi Adam niku dhuwure 50 meter. Kudune Ka'bah ya ora umum gedene. Nek dibangun konstruksi seperti awalnya ngono gedene ora umum. Mula Kanjeng Nabi nate ngendikan teng Siti Aisyah, Aisyah, aku ki susah. Susah nopo Kanjeng Nabi? Aku ki susah ora enak karo wong kures iki. Ora enak karo dulur-dulurmu kabeh. Enten nopo Kanjeng Nabi? Aku susah, Ka'bah iki dadi cilik.
aku nek ora kok ora kepenak karo wong kures. Wis tak bongkar tak gedhekno kaya asline. Dah, Nabi. Hadi kabar asline kuwi male niku. Anggere bangun niku. Nabi Adam medun membangun situs, membangun tanda. Baru Nabi Adam ini rumah, kluyur-kluyur. Biasalah mempunyai tiga kewajiban tadi pemimpin. Rekreasi keliling dunia. Tapi suwe-suwe itu terus kelingan tugas tadi khalifah diku. Syaratnya aku itu mana, om jenenge khalifah orang mana. Tapi pasangan nih, kau no. Akhirnya Nabi Adam kelingan di bojo. Diundang kayak bojo ini, wis mudun podurung. Wong biyen jarine Gusti Allah arep karo-karone arep diturunke. Mula Nabi Adam terus nimbali Siti Hawa. Hawa. Ya wong panjene ado donya nek ora krungu Siti Hawa ora tau pedhok. Sampai 200 tahun niku lho rumo pedhok. Hingga pada tahun-tahun ke-200 itu Nabi Adam wis ora kuat ngempet rindu pada Siti Hawa. Jadi sampai nek pengen ngerti, menungso nang dunia pertama kali medun, ujiane iku ujian rindu, ujian kangen. Mula nang dunia iki ra ono lara kejaba lara kangen. Ra ono sak ndhuwure lara kangen. Udunen suntikno waras. Untu lara jabut rampung, tapi nek kangen. Mangan ra enak. Ngising ora metu. Wong lara kangen niku wis pokoke ra ono lara kecoba lara kangen mboten enten wis sampean golek ning donya. Turu ra enak, ro cagak kaya weruh rupane sing dirindukan. Sampai ro boko wedhus iku kaya ro boko sing dirindukan. Iku wong nek wis kangen. Cara tiyang Arab ngarane hamkun. Hamkun niku wis umprung. Gak ada obatnya selain rindu, selain ketemu dengan yang kita rindu, rindukan. Dan Nabi Adam sampean bayang 200 tahun. Saiki wong kangen ngono iso menggo nang bak warung kopi. Nah zaman semono urung ana wedok liya saliyane Siti Hawa, ya kepaksa dinteni Hawa. Hawa. Nabi Adam selalu begitu teriak manggil Siti Hawa. Sampai baru tahun ke-200 apa yang terjadi? Kerumuh Siti Hawa ini. Mas Adam, Hawa, Mas Adam. Persis kaya wong pacaran. Potwai. Sampai akhirnya Nabi Adam roh Siti Hawa lunggu ning dhuwur gunung. Hawa, Mas Adam. Siti Hawa langsung cincing sarung melayu ber Nabi Adam. Lah Nabi Adam menemu ya eling. Hawa, aja mudun Hawa. Balik. Apa Mas aku rindu aja mudun. Ning dhuwur kono ae nek sampean mudun, engko dicontoh anak putune dhewe. Ana wong wedok kok nguber wong lanang. Lha mulo kene iku ora ana ora pantes wong wedok nguber wong lanang. Akhire Nabi Adam munggah nguber Siti Hawa. Wah, wis sarukan. Hamko hamisin julalo ini kaitu coba oleh ayo kaya kira-kira ngono kira-kira wakhir begitu naik saling rindu langsung disaut pek Teletubbies. Wah, peristiwa yang demikian dahsyat dialami kali anakku tuh menungso. Akhir dipun tengeri kali Allah diabadikan dalam sebuah tugu yang dikenal kati jeneng Jabal Rahmah. Jadi Gusti Allah yang mulangi menungso ben duwe petilasan-petilasan cek gak kepaten apa mulai sampean iki aja kok di musrak gak perlu petilasan. Ya Allah mulang nyedol. Setelah itu Nabi Adam punya anak banyak, kawin apa terjadi penyebaran Arab entekan panganan pindah ono sing ning Eropa, ono sing ning Afrika, ono sing ning Cina, India, ono sing ning Jawa.
Jawa. Sing ning Arab tetep ayu ganteng. Sing ning Eropa berubah dadi rambuté abang gedhe dhuwur kulité putih. Sing ning Afrika berubah dadi ireng gosong kaya kopi goreng. Sing ning Cina dadi tepung-tepung sipit-sipit pipine kaya apem. Sing pindah mriki dadi cili-cili pesek-pesek rembes. Woi pindah kabeh terus. Lha niki sing dingendikake Allah dadi waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu. Aku dalu ngene iki tak sampe nonton presiden. Presidene ngene-ngene. Dalu teng Jakarta kula ngaji teng presiden tak duduhno Indonesia. Lah. Saiki petuk wong ngene iki. Temu rejo. Mula rejo ge nek temu, nek ra temu sepi. Ya. No. Bareng pindah-pindah. Anak menungso iku lali. Lali gelut watu dewa tinju wis paten-patenan, bunuh-bunuhan. Bareng bunuh-bunuhan remuk kabeh sadar. Kenapa kita saling bunuh? Bukankah kita saudara? Ora iso wong umpamu ngono saudara. Jare sing Afrika wae rupamu kok munyuk ngono saudara. Wis alo-aloan tapi akhirnya apa semua sadar. Ojo toh kaya ngene. Kita semua keturunan Nabi Adam sing rukun yo Kang ya. Lah iya nek turune Nabi Adam. Lah saiki nek kabeh ngaku turunan Nabi Adam, endi omahe Nabi Adam? Mbah, ampuh ora weruh kok kemrinti. Ngaku turunan Nabi Adam omahe Mbah buyute wae karo. Nek endi? Lah ya opo biyen piye to Kang? Lho omahe nang ndi opo? Mbahku mawon. Bareng mbahku akhire Nabi Ibrahim niki ya wis tak golek aneh akhirnya digoleki kali Nabi Ibrahim melakukan perjalanan golek tilase Mbah Buyute niki gawa anake cilik gawa bojone anake naminipun Ismail bojone naminipun Hajar digolu ngajak golek tilase niki setelah sekian lama menempuh perjalanan akhirnya ketemu tilasane Nabi Adam di sebuah lembah wis runtuh kocar kacir watune niki. Mula terus akhirnya begitu petuk ya Allah. Pun kula pun ngertos niki petilasane Mbah Adam ditoto meneh kali Nabi Ibrahim. Terus ndonga, dungane napa? Kondiang dungane niku. Hambane dhewe niku lek ndonga ora main-main. Dungane niku dahsyat luar biasa. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Ya Allah, pun berdoa. Kula titipaken anak putu kula teng panggonan entang-entang sing gaene apa-apa. Mungkin persis biyen waktu temu rejo dibuka kali Mbah Buyute di pas dibubak ya raine apa-apa. Ngising gone ya angel, nguyuh ya angel. Rumono masjid rumono ngene. Mesti Mbah Buyute dhewe ndungone biyen ya padha. Ya Allah iki rahene ngopo-opo. Muga-muga sesuk anak putuku makmur. Lah mesti ngono ta nek dungane wong tuwa? Nabi Ibrahim yo padha ya Allah iki rahene ngopo-opo ya Allah. Tapi niki petilasane Batam pun kula titipke mriki. Askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in. Iki di sebuah lembah yang tidak ada tanaman apa-apa pun tak titipno. Niku Nabi Ibrahim dungane padha. Rabbana liqimus sholata. Ya Allah muga-muga atine bajek gelem salat. Waj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim. Disenengi wong. Itu maedan. Wis ngerti ra ono apa-apa kok muga-muga anak putune istiqomah. Nek ono wit-wit kuwi istiqomah, gak mau ra ning apa-apa kan mesti mlayu. Lha kok malah dongane muga-muga istiqomah manggon sing kon rene apa-apa. Waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Padahal wite ra ono niku sing dijaluk niku woh-wohan. Wite ora ono kok njaluk woh-wohan. La'allahum yashkurun muga-muga do iso syukur. Lho. Wakhir donga niku dijawab kali Allah. Anak putune niki kuat-kuat Nabi Ibrahim. Sebab nopo saking
senenge wong Nabi Ibrahim mentukke petilasane Nabi Adam niki. Akhirnya Nabi Ibrahim terkenal sak donya. Ana sing ngarani Ibrahim, ana sing ngarani Brahma, ana sing ngarani Abraham. Mula simbol Brahma kali simbol Ibrahim niku padha. Simbol Ibrahim watu tengahe bolong, simbol Brahma watu tengahe bolong. Mriki jenengane Ka'bah, mriku menyebutnya stupa. Hati-hati sampe lo jalo-alo agamane wong. Tiang India duwe watu tugu jenengane Linggayoni, teng Islam disebut Jabal Rahmah. Nek banyu zam-zam neng kene neng kono banyu Gangga Yamuna. Nek perjalanan suci kaene pada selempange mriki warnane putih kono warnane kuning. Nek rampung urusane pada rambute mriki tahallul mriko digun digundul. Nek sujud bathuke pada ireng mriki loro mriko wolu. Mriki korban mriko gadri. Dah. Jancino yang dicerita tentang Nabi Ibrahim. Tong Samcong melakukan perjalanan ke barat menyongsong mencari kitab sucinya Dewa Brahma kancane Sun Gokong karo Cupat Kai. Iki versi Cina iki. Lah ngene iki ya. Duwe ape? Lah mulo begitu ketemu niku anak putune Nabi Ibrahim terkenal. Tapi anak putune Nabi Ibrahim loro, siji Ishak, siji Ismail. Akhirnya tren berikutnya melu anak putu Nabi Ismail ingkang saking jalur Siti Sarah ingkang Nabi Ishak. Ishak duwe anak rolas, duwe anak Nabi pun Yakub dikenal kanthi jeneng Israel, duwe anak rolas dikenal jeneng Bani Israel. Pindah teng Baitil Muqaddas dibangun ke kutu gede kalian Nabi Sulaiman. Maka muncul peradaban baru simbol Baitul Maqdis. Tapi simbol Baitul Maqdis ora iso dicekel maneh, balik ke maneh nang simbol Masjidil Haram. Tekan Masjidil Haram ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menungso kembali ke jalur tilas lawase. Bareng Nabi Muhammad nangekno malih petilasan lawase Nabi Adam. Nabi Muhammad dimungsuhi kali Yahudi Nasrani ingkang simbule Baitul Muqaddas. Takok ya Muhammad. Nek pancen awakmu iki penerusé Nabi Ibrahim, aku pengen takok. Nabi Ibrahim iku biyen nerusno nabi sapa wae? Diulang kali Allah teng Al-Qur'an cerita nabi-nabi biyen. Sasampune diceritani nabi-nabi biyen Nabi Muhammad ditakoni, "Mbahmu Ibrahim waktu gawe Ka'bah maneh, bangun maneh iku peletakan batu pertamane teko ndi Muhammad?" "Ya ora roh aku, nek ora roh rasakaken lambe. Anak putu ora ngerti pertilasane Mbah Buyute." "Mbahmu Ma'il iku peletakan batu pertama iku posisine ning ndi jare ngrewangi Mbah ngawangi Mbah Ibrahim?" "Ya ora ngerti, Kang." Ane ora ngerti rasa cerewet, rasa ngaku ngeneruske Nabi Ibrahim. Wong penerus kok ora ngerti critane Mbah Buyute. Lah Mbahmu Hajar nang ndi Muhammad? Kan kowe iki turunan Hajar, turunan kulit ireng iku. Waktu golek banyu iku ndi mlayune? Jare mloya mlayu. Ya ora ngerti. Ane ora ngerti ora entuk ngaku penerusi Nabi Ibrahim. Wong penerus kok goblok ora ngerti tilase Mbah Buyute. Mbah Buyutmu balangi setan ning ndi Muhammad? Ya raroh, nek raroh wis prai-prai aja kakean lambe Muhammad. Sedih Nabi Muhammad dikonokno karena pancen ra ngerti. Akhirnya Nabi Muhammad diangkat teng langit. Naminipun Isra Mi'raj. Mula Isra Mi'raj niku subhanalladzi asra bi 'abdi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mula minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal gerobokan. Karena problem terbesar ada di sana. Linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Mula nganggo kalimat sami'un dat kang krungu, krungu napa kelo kesae Nabi ditakoni Yahudi Nasrani bab petilasane Nabi Ibrahim kan Nabi Adam. Lene basirun kelo kesah ditinggal sedo Siti Khadijah. Mungka. Begitu mungka padha Nabi Ibrahim karek takon, "Mbah, kulo niki ditakoni alit turunane Nabi Isa, nggih padha Mbah kulo piyambak. Penjelengan peletakan batu pertama niku teng pundi to, Mbah?" "Eh, aku mbangun meneh wis mlakono, Nak.
Nah Muhammad itu ngira kono kok ya. Iku sesuk teng rono meneh ya. Iku lho makam Ibrahim itu sebelah kono. Ya lah Mbah Mail pun tiba. Ane Mbah Mail sebelah kono iku iku teng rono jenenge Kijir Ismail ngono iku. Lah Mbah Hajar yang tiba, Mbah Hajar iki pentel kono ora pentel kono kaya iku teng rono gunung kono gunung kono. Iku jenenge Sofa Marwah. Lah jenengan balangi setan niku teng pundi, Mbah? Aku nek balangi setan pojok kono kae, kono telu ping telu iku teng rono ya. Terus aja lali kok nek kowe mudhun, tengeri tur tili ana cek ora dilalekne karo anak putu sesuk. Lah nek kabar nggih nek sapa? Kabar tutuk tek ku tek Mbah Adam wonge ning kono takok dhewe. Akhirnya pernah nabi tembah Ka'bah niku napa, Mbah? Eh, Ka'bah iki tinggalanku biyen le. Waktu aku pertama medun ning donya, aku ora ngerti dengerku iki. Mula terus tak tengeri lah terus akhirnya tengerku disebut inna awwala baiti wudi adin nasi lalladzi bi bakata mubaraka. Lah nek Jabal Rahman niku napa, Mbah? Ah, iku sing tuku I love you karo Mbah Muhawa. Sesuk nek medun teng rono kabeh tutno kabeh yo. Mula Nabi Muhammad begitu medun diajarkan mengikuti jejak masa lalu, diperintah ibadah haji sampai melaku ngincik baik kudu dicontoh tawaf kudu nyontoh. Akhirnya Nabi Muhammad paham, mengerti dan menjelaskan serta menjalankan tilas masa lalu. Nabi Muhammad mampu menjadi nabi tanpa bayang-bayang dari kelompok yang sebelumnya mengaku turunannya Nabi Ibrahim. Tuh gitu gila ya. Nah, begitu Nabi Muhammad ngerti tilasi Nabi Ibrahim, kabeh iki tinggal Nabi Ibrahim. Tenan. La'allahum yashkurun. Anak putu duwe wujud syukur tenan. Orang nglalekno Mbah Buyute sedina ndongakno ping 5 kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kama barokta ala sayyidina Ibrahim ping 5 Nabi Muhammad. Ya aja sembrono sampean. Sampai setahun pisan ping 5 sujud syukur itu ngakno. Begitu wis ngakno Nabi Muhammad ora tahu lali setahun pisan tinggalannya Nabi Ibrahim ini diumbah. Ka'bah ini diresiki setahun pisan digenti kiswa di bulan Muharram diresiki genti sulam benang emas wong panjenengan tinggalane wong tuwa. Tuwalah wis to dibangun ki wetengene lho iki lho anak putu nek wis ngerti petilasane Mbah Buyute. Ditoto. Kudunge Ka'bah kudune terpal ya iso. Tapi wujud syukur anak putu diparingi tinggalan sampai dicarikan benang emas. Begitu ngono nampak tilas kabeh, begitu rampung napa wujud syukuripun. Akhire awak dhewe diulang nek wis kepethuk sangkan paraning dumadimu, balik ning asal usulmu, aja lali tumpahkan darah mulo tanggal 10 Dzulhijjah sampai tasyrik tanggal 13 belek. Lah awak dhewe ora ketinggalan Ka'bah, ketinggalan kampung, mulo bersih kampung istilahnya sedekah bumi. Nek sing ketinggalan keris ngubah keris, sing ketinggalan awak tok ya adus setahun pi